Tuku gedang, cacahnya telu. Kaya cintaku ke kamu, men. Ayo, hati amu kok. Gas. Esolah noti kongkone pangeran Joko. Lo salahku kok rusak, mesti dipangan bareng. Lupa aja nangis. Tandurannya rusak, Le. Sama di sana, Le. Tak telepon ucup, Se. Gas, Mbok. Tenang, Tombo. Rasa sedih. Solusi mengatasi wereng ini anggota balo. Produk dalam negeri, soko PT Petrosida Gresik. Semprot sitik, wereng langsung resik. Wow. Nah, tuku nang endi? Tukune nang online shop, Mbok, nang Sida Market apa nang kios. Lagi nek promo 10% lho. Ya wis tak tukoke sih, Mbok, nang Sida Market. Bingung. Wis tak semprot kanggo te balo. Oh alah. Halo, Vet. Tawahmu wis resik. Ama werenge wis ilang. Apik to? Seneng banget aku tuh. Aku jane ya wis cukup te balo. Lho aku entuk hadiah jaket. Sekong ijol kepoin. Petrosida pancen cinta banget karo petani. Kaya cintaku ke kamu, men. Ayo, hati amu kok. Biar me janjimu cinta setengah mati. Ya, kayak long sasye pindah ke lain hati. Halo, Mbok. Pamit ya, tak metu sik. Narep nang ndi? Arep ngedet. Nah, karo sapa? Ya karo wong to ya, mosok ya karo kucing. Karo kanca chattinganku, Mbok, iki arep ketemuan. Dongake ya, Mbok, muga-muga ndang mentas lehku jomblo. Ya le, si Mbok malu seneng, le ngati-ati ya.
Beb, aku udah sampai di lokasi. Jenengan ta, Lek? Nek ucap ponakanku ta, nek Mbah Minto. Oh, nggih lah, jenengan nggih merantau teng mriki ta jebule. Oh, ile. Wah, nggih, Pon. Anu aku tak tuku gedang ya, Lek ya. Jebul teni ya. Piro iki? Gratis iki. Oh. Wah, wis terun, pamit nggih, Lek nggih. Tuku gedang, cacahe telu. Diwasta sayang, jebul sedulurku. Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.